Karena tumpah darahku, di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Ibu undangan sing terhormat. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja-puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik serta hidayahnya sehingga kita dapat berkumpul di sini tanpa halangan suatu apapun. Kedua kalinya salawat serta salam semoga selalu terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW yang kita nantikan syafaatnya di yaumul qiyamah minjam. Pada niki hari ini tanggal 16 Agustus 2022 dikumpulkan di sini dalam rangka memperingati malam tasyakuran kemerdekaan Republik Indonesia. Adapun agenda acara hari ini diselenggarakan dalam rangka syukur, dalam rangka mengungkapkan rasa syukur kita kepada Allah masih diberi kesehatan, keselamatan, panjang umur, dan bebas dari penjajahan. Acara sing pertama menyanyikan lagu Indonesia Raya. Mohon Bapak Ibu jumeneng sekedap. Nyanyi Indonesia Raya sareng-sareng. 1, 2, 3. Indonesia Raya.
airku karena tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri jadi mandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Merdeka. Matang semua. Apabila ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Allahumma fiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong hitungan piro iki? Mas, kowe mantap juga. Pulang apa enggak? Akar mulai sih. Duh. Plastik. Aku dicepet dong. Anu gak gelem kok. Cilik gak gelem. Makan bareng atau napa-napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuril dunya la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Dumateng bapak-bapak saha ibu-ibu ingkang kula hormati, monggo sadèrèngipun kita bersyukuran ini, monggo sami-sami manjaraken puja dan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bilih menapa kula lan panjenengan sami tansah dipun paringi kesehatan, kesarasan, langkung-langkung keimanan dumateng kula lan panjenengan sami. Sholawat serta salam monggo kalimpahaken dumateng junjungan kita
Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah titahipun dumateng kula lan panjenengan sami. Mugi-mugi bijing ing yaumul kiamah kula lan panjenengan tansah pikantuk syafaatipun. Dan acara selanjutipun menika tasyukuran dalam rangka hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia yang ke-77. Mugi-mugi ingkang kita syukuri menika para pahlawan-pahlawan ingkang sampun meninggalkan kita sedaya dipun paringi tempat ingkang sekeca lan mugi-mugi tansah pikantuk dipun paringi di samping Allah Subhanahu wa taala. Dan kula panjenengan sampun dipun merdekaaken, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pikantuk rezeki, kesehatan, ugi keselamatan, sehingga kula panjenengan bijing saged menerusaken inggih menika perjuanganipun para pahlawan kita nggih. Lan salajengipun boten langkung kathah monggo kita kirim wason Al-Fatihah kaping setunggal kemawon kita tujuaken dumateng pahlawan kita ingkang sampun kemerdekaan kula lan panjenengan, lan khususipun dumateng RT 7. Mugi-mugi saged kelapan kesuksesanipun anggenipun nerusaken para pejuang sehingga pikantuk rezeki ingkang melimpah-limpah nggih. Kita Afrika. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Angkatan dumateng kula enten langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang sakatangipun. Angkatan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para bapak ibu ingkang tansah kula hormati, sedaya undangan lan khususipun dumateng bapak atau ibu RT 7 ing dalem menika saderengipun monggo kita sami-sami mujahaken puja dan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan taufik lan hidayahipun sehingga kula lan jenengan khususipun RT 7 taksih pitaring kawilujengan kesehatan kesarasan sehingga ing dalem menika saged makempa silaturahim wonten mriki kanthi kawontenan sehat walafiat boten-boten alangan setunggal punapa. Shalawat dan salam tetep pundi dumateng kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika kula niki minangkani sedaya keluarga Tanjung Sari khususipun itu menika ing menika menikmati
ulang tahunipun kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 77. Mugi-mugi anak kita meringati menika, mugi Allah Subhanahu wa taala tansah njabahi menawi terus niatan hajat kula lan sedaya khususipun dumateng Ati Tuju. Mugi-mugi sedaya keluarga mugi tansah pinareng sehat walafiat boten wonten alang sedaya punapa-punapa. Menika sepindah malih kula panjenengan sami ing dalem menika saged mengeti ulang tahunipun Republik Indonesia menika kaping 77. Mugi-mugi sasampun menika mugi-mugi tahun-tahun ngajeng saged dipun laksanaken malih kawontenaken kados mekaten. Mugi-mugi sedaya menika kula lan panjenengan sami taksih pinaringan panjang umur rezeki ingkang kathah barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih kula lan panjenengan sami matur kula wonten ratusan menika silaturahim wonten mriki. Mugi-mugi Gusti Allah nyatet dumateng kula lan panjenengan sami anggen kita badhe niat mengeti ulang tahunipun kemerdekaan Republik Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kula panjenengan sami selalu janji akan akikah dan dusun menika menika mbah dusun iki hukum kula panjenengan sami lan mugi sedaya dalah saking Allah mugi yo Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد سيدنا ولينا ولاقينا وسلم ربنا وصحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وعظمتك. اللهم صل على سيدنا محمد فأتمنا بجميع الخيرات وتقضي لنا كل جميع الحاجات وتباركنا بجميع السيئات وترحمنا بالدرجات وتباركنا في ذريتنا من جميع الخيرات والسلامات. اللهم صل على محمد سيدنا محمد اللهم ارزق القلوب بالغيب وحسن خاتم ولا يشفي في خير الخير العفاسنا وتبارك ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انا نسالك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتقى في المعاد ورحمة عند المعاد ومغفرة عند المعاد. اللهم اغفر لنا في سخرات الموت ونجاة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لله تعالى بالشفاعة رسول الله سيدنا الفاتحة. يا رب العالمين.